ngeluh. Woi, loa. Masih belayaan ini nyapo. Kowe nyapo ketok susah. Ngono wak mati-mati ae. Lah. Nongan to. Iki lho rene wong. Kok goblok to. Lah wak wis tak duwake ning kono aku ning kono nengok. Wah, ngene yo wis bene ngono lho. Relakan apa yang telah pergi. Anggap semua hanya mimpi. Hari ini adalah kenyataan. Esok ada impian. Wow, gobokmu lho. Ngono kuwi ya. Jar kuwi arep ngurang sekolah gimana. Endi lho kuwi? Lho kuwi gurimu kuwi. Ngamuk ora. Didol ae jadi kelas. Jo. Lah ngono ya. Wis dadi ngene iki, gampang iki. Iki bani. Bani kono. Ora senjata. Wes ngakeh gak minyak timbangan iki. Primo ngene. Bah, ini koyo wis kabeh. Bocah emang nyandi lho. Oh, men. Winteng apa temu jane. Kok ngene apa dikuras wis mlebu tok iki. Ora sabar piye? Beh, mari ora. Oh, ya wis loro kabeh iki. Ngene kok wis lara. Ngene keyan kok. Aku tak apakne kowe mengke. Tahu usah ditaono. Lah tek gobok man. Lah piye? Ngene kok wis sambat to. Kesel nak ngene kan. Ngapusi ya. Asine sambatmu ora krana sapa-sapa. Ketuman. Krana kowe dhewe kegoblokanmu ya. Cukuman kowe. Sing ngongkon aku lho ya sapa? Lah kowe lho sentarane. Goblok tak tahu lho nyapo. Mendumok.